gandane iki. Satama kemeng cah ringkih. Nek sing maju tutu Setyaki mangsa bareng ora bakal bisa ngalahke Prabu Suryawasih. Ayo. Ayo ngantemo. Tokno kadigdayanmu. Aji Jaya Kawijayan mateka mantram sakti sayuta mara sekedhimbur. Iya ayo maju kowe. Maju ayo ngantemno ayo ngantemo sirah. Ngantemo sirah aku apa kalir. Rasa. Maju kowe. Loh. Iblis lanang. Panjadal saring bare iblis lanang kok dadi Surya ndacari ngadoni anak. Ngajoni jakune anake dhewe Suryawasih sohe. Surya ndacari ora kena tak elingake. Ora kena tak kandhani tak glandang sengkala kowe, Mas. Oh. Suryawasih sok mundur kene ngopo ayo. Edan bopo penemban luwung becik nekuk penjalan nggih mawon mados jalan liya jalan-jalan dalan sing alon mangke matur ki sing sare lho sangka kula wedine kalih Kyai Nenggala kula wedi banget kalih Kyai Nenggala lah dalan aku dadi Prabu Baladewa melu-melu perkarane wong Astina ayo tak derekke yo tak kandhingi Mang Marga perkara iki dimen Pandhawa wae sing ngatasi. Suryawasih. Ayo. Jagat mangestu para wayah Bathara jagat nuwun sewu to Prabu. Ing nuwun sewu bilih kula kanggep lanceng menawi kula dipun keparengaken. Yo. Siadi Ndurwadar Maturawa. Kula nuwun sewu kula menika sampun marambah makaping-kaping anggen kula ngemutaken dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa pendak-pendak paduka nedya nyuwun donga pangestu nyuni dipalih lawan ingkang rayi Ndarawati pendak-pendak Kanjeng Koko Prabu Baladewa badhe sowan wonten praja negari Ngastina tartentu ingkang rayi Ndarawati tansah angemutaken supados wonten ing mriku sing ngandika Kanjeng Koko Prabu kedah ngatos-atos kedah eling lan waspada sabab kula nyuwun sewu wonten negari Ngastina menika pancen estu ingkang ngrenggani negari Ngastina Nalendra Ngastina pun Yayi Prabu Duryudana menika estu kadang taruna paduka piyambak nanging kula nuwun sewu Koko Prabu wonten menika lenggah inggih menika kula nuwun sewu kula sebat wonten mriki kemawon wonten menika lenggah pepatih negari Ngastina menika ingkang dadosaken wisa tumrap Yayi Prabu Duryudana sejatosipun duk rikala semanten nalikanipun Pandhawa tasih lare lan kula ugi tasih dereng kandung kadewasa mesti kemawon Yayi Prabu Kurupati nggih Yayi Prabu Duryudana nalika semanten boten mengo pakartinipun menawi boten tepang kalian patih negari Ngastina nggih menika pun patih Harya Sengkuni awit kula menika pitados bijatosipun atmajanipun Kanjeng Paman Prabu Dastarastra menika sedaya turasipun menika sae nanging ingkang boten sae menika namung ingkang ngemong dhumateng para sata Kurawa la wekdal menika kula nampi dawuh pangandikan Kanjeng Koko Prabu Baladewa ingkang kados mekaten kula kok kaget penggalih kula menawi sampun nyumurupi laman kados mekaten menika inggih sampun menawi sampun lair lan batos teteking manah paduka Kanjeng Koko Prabu mboten badhe sudi mboten badhe kestu malih angesuwi dhumateng kadang-kadang para sata Kurawa inggih sampun Koko Prabu inggih sampun ingkang baken ingkang rayi tansah ngemutaken dhumateng jengandika supados tansah emut eling lan waspada sabab ing sakmangke tatentu icalipun utawi murcanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa saking negari Ngastina menika tartentu para sata Kurawa badhe nyebar telik Sandiwaya kinarya angupadi sababipun menapa wondene paduka Kanjeng Koko Prabu madal saking dhateng negari Ngastina Koko Prabu niwangsuk menawa mangadene wong bawana langgeng sinunggi datan aprat nuwun sewu Koko Prabu Baladewa dereng ngantos kula anggen kula matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu lah kok teka menika katingal
rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Sukalima rawuh wonten Praja Negari Ndorowanti menika Kaka Prabu. Iya. Jagaddewa Bathara. Yayi Kresna sing ati-ati Yayi. Pun Kakang jaluk yen mengko Bapa Penemban Durna ngendika bab apa wae ndak jaluk. Aja ngasi ana sambung rapete karo pun Kakang Mandura. Inggih Kaka Prabu ya. Sabab bisa wae. Praptane Bapa Bandura ning Prajanegara Dwaraka iki minangka dadi utusane para Sata Kurawa ingkang nalika semana ing sakmengko ingkang bakal mboyong lan praptanipun Kakang supayane bali menyang negara Ngastina. Inggih Kaka Prabu kula aturi lenggeng sekeca. Ya, kaya sira kurang kepenak Dimas kadangipun Kakang Yayi Ndrawati. Nun mangke Bapa Wremban sareng paduka Bapa Wremban Durna ing Sukalima ingkang putring Ndrawati pun Sri Bathara Kresna ngaturaken pambagya raharja ten kasugengan mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Bapa Wremban Durna ing Sukalima Bapa Wremban Kumbayana. Astaka swala sila bertapa sumarante hawala. Kamanaga kula gopret kantil buntuting selikur. Inggih anak Prabu. Sakalangkung paduka anak Prabu Ndrawati nampi pisawanipun ingkang bapa ing Sukalima. Dinten menika wonten Prajanegari Dwaraka. Wilujeng pisawan kula nggih, mboten manggalangan setunggal menapa. Kepanggih ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka. Sing ngandika anak Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwaraka. Anak Prabu Kresna. Inggih Bapa Penemban Durna. Sampun kula tampi akarya bombong penggalih kula. Mboten langkung kaskecakna lenggah paduka Bapa Penemban Durna. Inggih. Anak Prabu sampun boten kirang sekeca pilenggahipun. Sawanipun ingkang bapa ing Sukalima den sak mriku wonten Prajanegari Ndrawati. Anak Prabu Kresna. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Bapa Penemban. Anak Prabu Baladewa sampun lenggah wonten mriki. Awit kala semantun sampun boten dipun ginakaken wonten Prajanegari Ngastina. Inggih. Sami. Kula sowan wonten Prajanegari Ndrawati menika kula nggih badhe curhat. Kula menika badhe matur babagan kawontenan ingkang kula lampahi wonten Prajanegari Ngastina. Sami nasib kula kaliyan panjenengan menika sami. Kula aturi genggeng langkung sekeca Bapa. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Bapa Penemban Durna kula nuwun sewu dadosaken kejet penggalipun ingkang putrapun Sri Bathara Kresna. Wondene sengkan-sengkan janur gunung kadingaren rawuh ngandika Bapa Penemban Durna, Bapa Penemban. Mugi kawuningana dhumateng ingkang putra ing Ndrawati keparenga paring sabda pangandika. Wondene menapa wigatosipun dene jengandika Bapa Penemban Durna rawuh wonten Prajanegari Ndrawati. Lole samalole astaka swala sila bertapa. Nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu saderengipun ingkang Bapa matur kathah. Wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, Bapa Penemban nuwun sewu. Manahipun ingkang Bapa ing Sukalima menika prasasat katitene sampun pepes bayu kang tapis. Awit kula menika nuwun sewu. Wonten mrika kula menika dipun boten dipun ginakaken, wonten mriki kula menika ugi boten dipun nanggep. Nuwun sewu niripun kados pundi dene Bapa Penemban Durna paring dawuh kados mekaten. Kula nuwun sewu lho, Gel. Mesti kemawon paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna menika ki sampun nampi dawuh pangandikanipun ingkang raka inggih anak Prabu Baladewa. Bilih negari Ngastina menika wonten mandhita anyar, wonten ujung negari Ngastina ingkang enggal. Wonten pujangga negari Ngastina ingkang enggal inggih menika pun Begawan Surya Dadar-ndok. Begawan Surya Dadari, nggih Begawan Surya Dadari. Nuwun sewu anak Prabu, kula menika mboten ateges kula menika badhe ambayongi dhumateng rawuhipun anak Prabu Baladewa ingkang mapan wonten Prajanegari Ndrawati supados kondur wonten negari Ngastina menika babar pisan mboten. Nanging kula nuwun sewu. Wonten mriki menika kula namung badhe nunut ngiyup kamukten. Wonten mriki menika kula namung badhe pados pangayoman. Nuwun sewu Bapa Penemban. Sampun tawang-tawang tangis kados mekaten kula aturi anyariosaken laman jengandika. Kula sampun boten saged saya. Kula niki teng mriki boten dipun ginake, kula nek teng mriki boten ditampa nggih.
paripaksa kula kedah wangsul wonten mertapan Sukalimat. Nuwun sewu sejatosipun larah-larahipun mriku kados menapa. Mengkiri niki enten tawan kecepit. Ngencepin tup keri. Menarep rene. Niku nek entuk cempala bahaya. Nuwun sewu Bapak Nemban kula aturi paring dawuh ingkang tetel langkung rumiyin. Mangke riyen kan. Kula tak ngleremke ati kula riyen. Nuwun sewu wonten cariyos menapa? Kula menika sampun boten dipun anggep dening anak Prabu Duryudana. Awit pangartinipun Begawan Surya Dadari menika sampun boten saged dipun nut, sampun kemlewat. Awit ning atase pendhita anyar nembe kemawon sawung kalian anak Prabu Duryudana lak kok teko kepengin ngrukunke Pandhawa kalih Kurawa. Kula nuwun sewu. Kula niki yang rumangsani kula niki winang wong tuwa niku kula jlawangi urip ora tau wani kaya ngaten iki. Setyaki. Oh. Rombonganmu ki do ngapa to? Kajengi. Iki wong nangis wae senenge ra Jawa-Jawa. Kula menika wis pirang taun dados gurunipun Marasata Kurawa, dados gurunipun para Pandhawa. Kok kula kalah kalih pendhita anyar sing lagi wae tepung, sing lagi wae kenal. Kula menika sakit manah kula Prabu. Manggiriyen. Saru dinulu ning atasipun jengandika menika derajatipun Brahmana lah kok teko kados mekaten. Teko tawang-tawang tangis kados mekaten wonten ngajengan kula. Nah, ingkang baken ingkang sepisan sowan kula. Kula pun rampung lek kula curhat mun. Ingkang sepisan sowan kula mriku badhe nunut nyayup kamukten wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Anggi ora wek-wek. Ingkang angka kalih Mbok Sudi paduka anak Prabu Kresna kula ing sak mangke badhe dados nujung negari Ndarawati kula sak mangke badhe dados pujangga negari Ndarawati anak Prabu. Wayang tur jagat ora member babar pisan ning atase Begawan Durna kuwi dadi pujangga ning negara Ngastina tekan kene kok teko arep gawe dadaning pasulayan ning atase derajate Brahmana lha kok teko wani ngembe ngiyas kelawan derajate Koko Prabu Kresna ora member babar pisan Begawan Durna ora minggat aja takon dosa kowe wis wani ngiyas asmane Koko Prabu Kresna kendharat tangane Setyaki mati dening aku. Kowe iki ngapa ta Setyaki? Kowe iki ngapa? Mundur. Kowe iki ngapa Setyaki? Aku ki tekan kene iki nyritake lelakon kowe aku ora arep golek memungsuhan ya Setyaki ya. Kowe kok malah nantang-nantang karo aku. Cetha kowe ngiyas karo asmane Koko Prabu Kresna. Kowe ngandhake yen Koko Prabu Kresna kuwi Nalendra sing cepete. Sing ngomong ki sapa? Setyaki. Wonten ora janjane si Adi ki ngopo to? Nuwun sewu. Kula wau kula midhanget aturipun Begawan Durna mriku sajak ngiyas dumateng derajat patukan Koko Prabu. Oh sik to ana Begawan Durna ket mau tangisan kok. Kok isa-isane si Adi matur kang kaya mangkono. Setyaki ora edan lho kowe. Begawan Durna ki tekan kene iki anane tekan kene tekan negara Ndrawati arep nunut ngeyup kamukten ngersani Yayi Prabu Kresna. Ora kok arep golek dadaning pasulayan kuwi babar pisan ora. Begawan Durna ki arep golek memungsuhan, ora kok arep gawe rusak kan negara Ndrawati kuwi babar pisan ora. Lah ngaten kula sing nglintur wau. Ngapunten. Dipun pangapunten Begawan Durna. Ora apa-apa, kan matamu ki ngantukan. Nggih. Kowe iki kur ngimpi kaya ora. Aku ki matur apik-apik ana ngersane anak Prabu Kresna.
Aku malah mbok kira sing ora. Ngapunten. Ngapunten. Iya. Kok Prabu ngapunten. Iya ya Setyaki ya. Kok Prabu Baladewa ngapunten. Yo ngapunten. Iya ya. Malah unggul-unggul kaya waloya. Iya. Ini kangge aturipun ingkang Bapak kula pilih kula dipun tampi. Dinten samangke kula badhe nunut ngeyop kamukten kula badhe dados puja ka negari Ndrawati kula badhe lair lan patos melani dumateng kathah anak-anak kula kadang-kadang kula ing Ndrawati anak Prabu. Inggih Bapak Remban Durna iki. Kula tampi masuwitan manjana Bapak Remban Durna anggenipun sanget kepengin dados pujangga wonten Praja Negari Ndrawati. Matur sembah nuwun sanget iki. Watonipun lair lan batos anggen sing ngandika kepengin ngesuwi dumateng kadang-kadang kula ing Ndrawati. Sartanipun badhe lair batos ngesuwi dumateng para kawula negari Ndrawati. Matur sembah nuwun sanget anak Prabu. Panjenengan hadir wonten mriki nalikanipun kula nembe hancur-hancuripun. Panjenengan dados pepacar tumrap manahipun ingkang Bapak Isa Kalima. Matur nuwun sanget anak Prabu. Nggih kula aturi sareh Bapak Remban kula aturi sareh. Kula menika ratu kok dirangkul kaya ngono nganti mek ambruk. Matur nuwun sanget. Inggih. Nanging kula nuwun sewu. Dinten sak mangke sajak kula nampi rawuhipun Bapak Remban Durna menika mangke kok kadidine badhe wonten perkawis ingkang ngelok-eloki ingkang edapi-edapi. Lho, perkawis menapa nggih? Nuwun sewu to. Bapak Remban Durna kaliyan Koko Prabu Baladewa kula aturi mingset langkung kuwi anggenipun lenggah wonten Kraton Negari Ndrawati. Awit kula badhe amungkasi gawe nalika semanten kula badhe amrantasi parang muka ingkang mandu wonten negari Ngastina awit mesti kemawon wonten ingkang boten narimaken wontenipun praptanipun Bapak Remban Durna kaliyan Koko Prabu Baladewa ingkang mapan wonten negari Ndrawati. Oh iya, nek ngaten kula entosi wonten ing alun-alun negari Ndrawati kemawon. Kacanira karawa kang tuwa mandang setyane go karawanira edan lagi wae teka kok wis melintir brengas Patih Sengguri apa-apamu? Kowe arep ora nrimake anane Begawan Durna ning kene. Iya. Setyaki ya ora sida. Anak Prabu Ndrawati nyun ngapunten. Ora sida. Minggat ora iya Setyaki ya ora sida. Iya. Jelalatan wong tuwa elane ora mlayu. piye Kresna? Kula estunipun kala wau mangertosi ancas nyatipun Patih Harya Sengkuni. Lah iya.
Anggone Patih Haryo Sengkuri Suwana ning negara Ndrawati iki mesti wae ngarep mboyong. Goleki lawan Bapak Bandurna. Lah inggih mekaten. Ya. Mula Kang Saka ku Yayi. Tanpa dipalilahi Yayi Prabu Ndrawati tak jaluk kanthi banget. Wekdina samengko pun Kakang bakal ngayomi kelawan Bapak Bandurna. Inggih Kakang Prabu. Perkawis menika kawula sumanggaken dhumateng jengandika Kanjeng Kakang Prabu Baladewa. Ya ya, Dimas. Yayi Prabu Ndrawati ya. Mula wektu dina iki pun Kakang jaluk pamit madal masilan bakal ngame kelawan Madyabala. Sak cukupe saka negara Ndrawati bakal ngayomi satane bakal dadi benteng cagak tuwak negara Ndrawati Yayi. Inggih Kakang Prabu kawula semanggaken ingkang atos-atos sampun kados lari alit. Ya Yayi Prabu ya. Anak kula nang cah bagus samba wonten maring kandika ngadhawuh Kanjeng Rama Prabu. Kaya wis purna jejibahan wektu dina iki marata diake bubarna kang padha sibuk. Pun Rama bakal kundur ngedaton. Nggih, nokon ngesnaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal masilan badhe ambibaraken dhumateng Sang Japura kalungkung sami sebo. Rama Prabu, ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Sombo anakku, kusuma kilat moko. Puno katine maranggilan. Arsa sang tunggu ndurang ngedaton sung saking dambar nampil gambaran gending. Kadayaken sang jaring perombat jadi manggung tanggung Joko Paloro-loro ingkang samya ngambil upacane keprabot kawisan tindanya sang sirana lamun katon saking Mandura tansah sesanti kamulyane. Madya sanggune ingkang putra ing Banjar Jungut puntur sasana cumadung dawuh paman. Apa kilekek putra pundul mau gaji cumadung dawuh paman. Man kuku kula andang putra pun cici-citraksi kuku kula cumadung dawuh man. Paman kula cumadung dawuh ingkang putra pun Kartomarma paman. Ya lah kok dadi Kurawa sing mangkat ming semene. Wah lah dalah. Domba lela karepe dhewe man. Kabeh niki mboten merga saka patrape Bapak Durna ya Begawan Durna sing mbalela kula kinten Kurawa mangkat kabeh ning nyatane sareng Bapak Durna mbalela mboten kersa ngesuwi para sata Kurawa nggih mboten mangkat kabeh man. Lah pancen Kurawa sing padha ra mangkat iki dadi anak murite Kakang Durna wis bentokno wae.
sing bakal awake dhewe mukti ngawibawa ning negara Ngamarta iki Suwita ngersane anak Prabu Duryudana. Ha nggih. Ora kok Suwitana ngersane Kakang Durna keparengipun. Kala wau paman padhane senggone sampun ngawis sanggya para sata Kurawa anggen paduka medal mandhap saking kedaton negari Ndrawati. Pripun, Man? Ha iki ngene. Aku ki agi wae mlebu ning kraton negara Ndrawati. Ing ngatasi aku ki patih. Patih ki ning negaraku wong nomor 2. Ha nggih. Terus pundi? Agi wae aku mlebu lah kok Setyaki teka metenteng ning ngarepku. Coba menteleng melintir brengas apa sing ora giris yen to disawang Setyaki kaya ngono. Sampeyan niku pripun to, Man? Maneh dalah. Ameng karo cah cilik Setyaki niku teteke mboten sepinten to. Setyaki niku teteke ming sak weteng kula. Sampeyan ki wong tuwa kok wani ka. Mboten wani, mboten wantun sampeyan kok wedi kali Setyaki mawon. Dalah. Cara kula isin, Man. Wis ta. Kowe iki ra ngrasake adu arep karo Setyaki rasa sok komen. Wis sing baku kowe ning kene iki melu aku kowe tak jak tekan kene. Ha nggih. Keparengipun pamandhane segere kados pundi? Sajak pancen wis tetela wis terwaca nggone Kakang Durna mbalela. Anggone ora gelem ngesuhi para sata Kurawa. Nek ngono malah saiki negara Ndrawati kudu dibiyuki Batang Sayu tok. Keparengipun kados pundi paman ya? Pun taping para wadyabala budalna kabeh Durgandeng Satama ki ya melu-melu karo bapakne. Melu-melu mbalela sajak ora senenganane sang penemban Surya Ndadari iki ngenteni bab wektu sing prayoga kapan bisa ngrangkit karo Kakang Durna diboyong ning negara Ngastina diaturake anak Prabu Duryudana Dursasana. Ah, sampun siaga Man iki baris sak entene mawon nggih Man. Ya wis ora apa-apa. Citraksi. Non man. Ditabuh bendine yen. Nggih Man. Tuh. Se sabar. Ditata. Ora kok langsung tato sak karepe dhewe. Budhaling Pramadya apa? Se. Pun man kula ora sabar man. Ya wis kono Citraksi tak sumanggake. Gelangger kancang yondo mentang kaya gendewa Kartomarma bawan. Hai. Gowo Kurawa segelar sepapan nanging tasawang ora pati akeh barisane. Wah, iblis. Kabeh iki yen ora saka pakartine Begawan Durna sing wis wani mbalela merong kampuh jingga saka Prabu Duryudana ora bakal kaya ngene kanane. Sing akon dadak nekake pandhita sing jenenge Begawan Surya Ndadari ya sapa? Welah keparat. Kowe wis wani melu-melu cawe-cawe urusane wong negara Ngastina. Apa-apamu? Gurumu saiki wis mapan ning negara Ndrawati. Gelem ora gelem aku ya kudu ngayomi. Welah Setyaki. Kowe iki apa ora eling nalikane wis sok
kala mangsane malah kepara kerep kowe kulino ngajar kowe kulino mulasa karo Bapak Prabandura saiki sembah ora kuat teges aku nyembah nanging ora kuat teges aku mbelani karo Prabandura kuwi ora aku mbelani bumi wutah gedeku ya negara Ndrawati iki negaraku nek dadan wong kono-kono nggo jak-jakan wong kono-kono Setyaki sing ora nrimake babu arep apa ora minggir ora masrahke Begawan Durna kelawan Kartomarma apa kelakon kendarat tangane Kartomarma kelakon jebol dadamu mamprung nyawamu maju jangka ene kene margane patimu Kartomarma
Woi. Oh. What? Aku kowe yang aku kowe duwe godho aku lek duwe godho kenapa piye jadi aku godhoku iso kelip-kelip godhomu lek iso ayo jajal nonton cawaken iki lho iki apa godhomu iso apa kaya ngene iki padake aja bain-bain kowe cethake ayo tadi kono godhoku jenenge apa kuwi pusakamu Kiai Linmas pusaka aneh-aneh kaya ngono aja kamu gawal-gawal gili luci jalbo tak kejo gini dong godhoku iki terinspirasi teko film Cekal Wol aja nyepelek kowe kepak ayo tibano pancen iso gawe bapak kuwi terus aku nyembah kowe ping selawe ayo mati jeneng iki aku lek gocaile Ojal kowe pedung coba kowe hot ojo digocaki gajahku gat Marmo piye? Waduh. Pejah kula wan. Menang apa kalah musuh wong Ndrawati mboten nginten babar pisan. Ingkang majeng menika Setyaki. Lah Setyaki kok ya. Dadi melu-melu perkarane wong Astina wong ana ki ya ning Satama, kudune ngejokke Satama kirangan man. Setyaki mboten narimaken awi negari Ndrawati ketekan parang muka. Lah. Wis kana mundur. Iya man, kurang sini kok iya. Kulo semanggaken wis kana. Iblis. Jan bajilut tenan kok. Piye, Doro? Man, piye? Godho palingane sampean mboten ampuh, Man. Lho. Gembel semono gedene kok ora ampuh iki kepiye ta? Kae wis tak setrenke lho monggo cotlen apa nyatane kula nggih ngantem cileke Setyaki menteles kula nggih ngantem dadane Setyaki menteles kula nggih ngantem cengele Setyaki menteles apa sampe nek malingi pucaka niku mbok ceng mutu pucaka kaya mutu anggepe apa kula niku ya ngene-ngene ya pengilan pati negara Ngastina mang di nai pusaka lampu palkil dumahe gedhek-gedhekke tak le iso muluk sana mundur cecok nang ngenai pucaka niku intunal ben muncuke iso tulu malake ngantuk intulan niku lah Citraksi maju kono ngingestaken dawuh kula arep kok ki ngomong kebablasan mau sisi ramata yang mereka bang yen pada ayo Setyaki aku ora nerimake Begawan Dura mama paling negara Ndrawati ora mbok ulungke Begawan Dura kelakon mati dening
ayo. Arep nanti neh kowe ora. Ora. Wis ngubeng-ngubeng ke wong ayo. Wis mandek. Aduh. Wis se. Senengane kok kaya ngono ora leren. Sing ngajari kowe kaya ngono ki sapa? Kulane ku mencelat man. Kulane ku mencelat. Titi antem Setyaki kula diuncalke ale Setyaki ning mbok diparingi daya napa kok kula iso mencelat bola-bali. Kula tiba teng mriki mencelat mrika. Tiba teng mrika mencelat mrika. Kula kanthi bingung man. Ngrasa kaya ngono kuwi ngrekasake wong tuwa. Tuwa ya ben nyantane sesago ngladeni tekan sok nganti tuwek. Ora gelem jipuke ya potong gaji ngoten mawon lho. Oh, lambene elek tenan. Menan wong nyambut gawe niku sing penting ceket terampil terenggiling. Iyalah. Sang penemban Surya Dadari mriko pripun menemban? Surya Wasesa. Sabar Bapak. Wah, kula niku madosi awak kula dhewe. Lajeng mecal kok malah delikke. Lah dalah pripun Bapak Nuban? Ae sawangen. Sawangen kana negara Ndarawati kae. Pripun? Yen ora kowe sing maju, Setyaki ora bakal bisa kalah. Wah, iki wis tangen dawuh. Kula mawon tak sing maju, Setyaki ora mulungake Bekawal tu aja takon tusuk Ndarawati tak bumi angus. Boy. Keparat sing tak ndendeni Setyaki kok malah ming Satama iki sing tekan kene. Ayo apa apamu? Ora pangling kowe anake Begawan Surya Dadari dasar wara nyata. Surya Wasesa ayo. Bapakmu kon nungkul bakal tak bonto tak koning negara Ngastina. Kowe dhisik sing mudhar. Wah, ayang. Oh. Ini menanak kaya ngene. Oh. Cak. Oh. Sing tak ndendeni iki Satama kemeng cah ringkih nek sing maju tutu Setyaki mangsa borong ora bakal bisa ngalahke Prabu Surya Wasih. Ayo ngantemo tokno kadigdayanmu. Aji jaya kawijayan manteka mantram sakti sayuta mara segedhe mbur. Ayo maju kowe. Maju ayo ngantem ayo ngantem sirah. Ngantem sirah ora bakal lir. Lata. Iblis lan
dadi Surya Ndadari ngadoni anak. Ngajoni jakune anake dhewe Surya Wasesa. Surya Ndadari ora kena tak elingake. Ora kena tak kandhani lak glandang senggala kowe, Mas. Oh. Surya Wasesa mundur kene ngopo? Aduh, edan bopo penemban. Luwung becik nekuk penjalan nggih mawon. Pados jalan liya, jalan-jalan dalan. Sing alon mangke matur ki sing sare. Aduh. Sangka kula wedine kalih Kyai Nenggala. Kula wedi banget kalih Kyai Nenggala. Lah dalan aku dadi Prabu Baladewa melu-melu perkarane wong Astina. Ayo tak derekke yo tak kandhingi Mang Marga. Perkara iki dimen Pandhawa wae sing ngatasi. Surya Wasesa. Aduh. Lamun dadi kowe mundur. Kowe ora musuh Prabu Baladewa. Kowe wis mundur. Maju tekan kene. Ora minggat kowe. Iblis lanang. Ayo ngono, ayo ngono, ayo ngono. Ayo ngono. Ayo tiba kowe, ayo ngono, ayo. Mlayu ra iso alon. Monggo Prabu sare kok Prabu. Ayo, anggap apa? Kowe minggat kowe nyepalake nata Mandura. Sare kok Prabu sare. Kula aturi sare. Ya. Kresna aku aja mbok penggak nggonku arep nguyang karo sing jenenge Surya Ndadari karo Surya Wasesa kae. Aja mbok penggak, aku tak merono. Mangke riyen to sampean menika panjenengan menika teng dalan ming mlaku we kempar-kempor ora nyandak musuhe ming bengak-bengok ngrebeki tanggane. Pun sare. Lho edan. Laning kae dadi kraman tumrap negara Ndrawati. Sampun to sampun. Nek kramane men pun lunga panjenengan menika mboten saged tayalan reka-rekane arep nggusah wong panjenengan menika mun telat respon. Lho. Bahasamu iki kok aneh-aneh. Panjenengan menika sampun pun kasep manggenipun badhe nyingkiraken kraman negari Ndrawati menika pun kasep wekdalipun. Lho lha ning pun Kakang saora-orane arep ngaturke lelabuhan marang Jadi. Sampun to Prabu. Mbok ki sanes wekdal kemawon. Wong arep ngaturke lelabuhan menika mboten kedah. Sak nyet menika kedah kelampan menika mboten. Wih lah. Banjur iki piye? Pun to kula kandi. Kula kandi kundur teng negari Ndrawati. Kula kandi kundur teng negari Ndrawati wonten rembang ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa Paduka. Apa Prabu Baladewa ya wis aku manut ya.
mawa lindhu bumi gonceng ku maludha kuntur katuk ku maludha kuntur katuk pupuh penemban Surya Dadar ingkang putra Punarjuna cumadhong dawuh pupuh penemban Surya Dadari bapakku aku nyadhong dawuhmu eneng wigati apa saja ana wigati sing banget babagan perkara kahanan sing tumandune negara Ngastina Raden Janaka wonten maring dawuh Raden Werkudara ana dawuh wowo wektu dina iki pancen wis wangkot pancen wis angel nggone wong atlamu ya Begawan Durna nggone bakal tak kanthi ana ing negara Ngastina kepareng paduka bobo penemban Surya Dadari kados pundi mangerti to kalamun nggon niatku aku duweni niat kepengin ngrukunake antarane Pandhawa lan Kurawa iki kudu ana loro tumbale. Inggih. Kados sampun ingkang sampun jengandika dawuhaken nalikanipun masewakan agung ing negari Ngastina. Iya. Mula aku gelem ora gelem kudu nyingkirake wong loro pamonge Pandhawa. Siji Natandrawati Prabu Kresna, angka loro Semar Badranaya. Ih, kepareng patu kados pundi? Arjuna. Wonten maring dawuh gandeng kowe iki sumitrane utawa kowe iki kadange Semar Badranaya. Semar Badranaya kuwi baturmu kuwi abdimu. Mesti kowe runtang-runtung rentengan menyang ngendi-endi wae kowe mesti ditutke karo Semar Badranaya. Keparengipun kados pundi? Ayo. Ndak dawuh supayane kowe ngandhi kelawan para sata Kurawa. Sowan menyang Rangkadempel, rangketen Semar Badranaya Arjuna. Kagyat risang kapirang rinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana inggih pupuh penemban nuwun sewu estunipun namrat manahipun ingkang putra Punarjuna awit Kakang Semar menika lelabuhanipun menika ageng tumrap ingkang abdi tartentu menawi kula kedah ngrangken Kakang Semar kula mboten badhe negelaken utawi mboten badhe anegaken dumateng Kakang Badranaya. Dudu kowe sing ngrangket nanging tak jaluk kowe sing ngriripe nglawan Semar Badranaya, tak jaluk kowe sing ngrem-remi atine Semar Badranaya mbuh kanthi pawadan apa wae nanging mengko ingkang ngrangket dudu kowe nanging Sata Kurawa mengkaten ya. Menawi ngaten kula nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Raden Janaka. Pandhawa nyoga mulung mangung jiring Sata Kurawa Raden Werkudara Surya Dadari bapakku gandeng kadangmu Madukara budal ana ing Rangkadempel ingkang wigati bakal ngrangket kelawan Semar Badranaya. Yo. Mula tak jaluk kowe budal menyang negara Ndarawati. Wigatine aku sowan ing negara Ndarawati ngopo? Sartane aku kudu matur apa nang kersane? Jlitheng kakangku ya Kresna kakangku. Matur marang Nata Ndarawati. Kowe kudu bisa ngreripe Nata Ndarawati mbok kanthi pawadan apa wae padha karo Janaka. Nanging supayane Nata Ndarawati bisa nduk kanthi alus
anggone bakal sowan prapta ning negara Ngastina. Mangkono dawuhmu ya. Banjur aku kudu mangkat kapan? Ora ketang sambung Abarca Intan mangkat dina iki. Banjur kuwi arep ngopo? Ngrampungi pakara sing durung rampung Werkudara. Njaluk pamit Surya dadani bapakku. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Raden Werkudara. Ndara Patih Sengkuni ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nala garing tak tampa. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Petre tak tampa. Patih Sengkuni bektiku katur. Lho iya Bagong tak tampa. Enten apa Ndara kok sajak tindake grusah-grusuh melajar saking katebian enten apa? Nala garing. Ayo ndi bapakmu? Bapakmu pasrahno marang Patih Arya Sengkuni. Lho. Lah keteka-teka njenengan rawuh wonten niki kok ngersake bapak kula niku pripun? Semar arep dikersake napa? Iya. Ajeng dinggen apa? Arep dipateni ning negara Ngastina. Oh ngaten. Iya. Nggih mang beto mawon. Lho. Kowe kok ora nggondeli? Ayo anak-anake dadi pepalang rawi-rawi rantas malang-malang putung. Ra iso. Ora trima. Wong tuaku sing dadi sembahanku siji Nalagaring kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro Nalagaring kudu nyembah karo wong tuane Nalagaring. Siji bapak loro ibu, sing penting terutama ibu. Wong tuane kudu dimuktekke. Lan tekan kene sampean Kurawa wong liyandrayan kok arep mateni wong tuane gareng cara kula ora trima. Weh lah tandingana kridane Kartomarma mati dening aku ke Nalagaring.
Prayetna semurire eka balik titiyane kandayane tresanya purnama sasi Petruk mlayu-mlayu aneh ngopo to Ling ketiwasan Bapak ketiwasan piye sekali para Satakura ngrubut negari utawi padukan Karang Kadempel Kurawa tekan kene nggih awis iso tak undurke apa durung sampun keparingipun sampun ning kucemane nganti kula sareng kula saged ngundurke para Satakura lah kok ketinggalan Ndara Janaka majeng niku Ndara Janaka ngewangi Kurawa nggih Pak mula perkawis menika kula pastaken dhumateng Bapak Semar Badranaya minggir Petruk Tan Samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu nalika semanten Sang Lurah Semar Badranaya bingung penggalipun kados pundi anggenya badhe adu arep sak pejagong kalian ingkang Ndara inggih satreng Madukara panengah Pandhawa Sang Raden Janaka nalika semanten sigra dumuk kuncung Sang Lurah Semar Badranaya ngemuti Blisang Nayantaka nedya gadah damel nalika semanten namuja wujuding Raden Janaka dadi kaget Raden Janaka ingkang sejati wau pandang sumula amadangi jroning pasar rean nani watana remu-remu kalingan ngangrangan sandya manahenggo sumunggam kuling sang kakung mangrempo papo eman-eman wila lah kok dadi iki nek Ndara Janaka kembar gong rene le piye tak duduhi kanan ngedapi-dapi wila iki Parmadi iki ya Parmadi senengan sing iki to ambu aku dhewe ya ora ado aku teko-teko tekan kene ngerti Ndara Janaka nek dobel kaya ngene kadang wayange ya oke mosok nek entuk dinggo manus maning jajalan cukertaning bawone iblis lanet iki ana wujud
panjal maning jajalan ingkang maning ngembari kelawan satring Madukara aja ngawu gawar ngawur ya aku iki satru ing Madukara ya panengah Pandhawa ingkang sejati kowe Janaka panjal maning mungsuh aja melu-melu Petruk aja percaya kelawan ature Arjuna ingkang kuwi aku bendaramu ingkang sejati sik niki nek ora kula buktekke langsung orang Ndara Janaka niku ndek ciri-cirine kaya enten ciri-cirine kaya ndi sing asli ndi sing palsu mengke ketengeran iya Petruk nggih iya Ndara Janaka niku mesti sing diasta niku lisah Jayang Katon ambune mesti wangi nuwun sewu Den iya lambune wah iki asli coba sing iki amit ngeten iya Petruk nggih iki ya mambu iki ya padha wangine karo wala iki sing endi sing asli kene Truk tak tese piye Ndara Janaka sing asli kuwi saiki kecepet sikilku Ndara Janaka sing asli iki mesti menehi Bagong Det 50.000 nyonya Bagong tak paringi coba sing iki iki sing asli iki sing asli iki Janaka kuwi medhite raja mak ora tau menehi 50 wila dalah iblis lanat pani ngembari marang Raden Arjuna ayo bakal ndak senake legane atiku pecah ndasmu kowe Arjuna game dimulai aku sing tukang gawa rondo kaya to
kang kinarya wangsit pindho kembang ngajabeng tawang susuh angin kan tinggone miyangkal yen nganggung beksi miber kamu Suramarta Jayamarta embangyan padha-padha kemaret langkah teka dadi Sata Kurawa kok kalah karo Panakawan Raden Janaka ing Madukara teka dadi kalah karo Raden Janaka pujan wilah panusmaring jajalanak Kiai Semar kowe ora gelem nungkul apa nglakon kowe ketamen nak ajiku aji gelap sayuta kontal mbuh tibamu kemarat sesumer lali to gong kowe gong modar ora lali wis gak gongke lali kaya ora kayane iki jam-jam ngene kok ya tru ora apa-apa sing penting matur Ndara Kresna Panakawan ning ngopo mlayu-mlayu ketiwasan situ ngaturaken ketiwasan ning ngopo Petruk nalika semanten bapak niku ajeng dirangket kalih para Sata Kurawa lha arep dirangket karo para Sata Kurawa nggih ajeng dirangket kalih para Sata Kurawa kula pun saged ngundurke Sata Kurawa banjur ning malah Ndara Janaka maju tumuli bapak muja wujuding Janaka ndemok kuncung nggih Janaka gaweane bapak niku ampuh iso ngalahke Ndara Janaka sing asli ane kok mboten ngerti sangan mananing bilahi sangan mananing bilahi bapak niku kaya kena angin niku lho sinuwun bapak kena angin guys saniki mbah tibane teng pundi untung mau sertifikate mun diparingke teng kula kapan to Gong mau sore lho Tru penyerahan pokoke radong kowe oh iya ya untung mawon niku dadi kula ora banget lek kula sedih
maruna katinetraning angkara rapuh sabtaning kukila ringkane kara sageter kene donganing kongler wuwu sing bene panca Werkudara iki cithak kakangku ya ana wigati apa kok sajak gage-gage timen nggonmu lumaku Werkudara Kresna kakangku piye wah aku tak takon karo kowe piye Werkudara yen kowe nyawang Kurawa lan Pandhawa padha rarukun atimu kepiye lho mesti wae atiku ora mathuk atiku ora gathuk aku lan aku ora sarujuk mergo nuwun sewu ning atase padha-padha trah wiyasa trah yang abiyasa lah kok padha cecongkrahan padha duweni rasa memungsuhan kuwi yen miturute pun Kakang ora sarujuk lan sartane ora trep perkara iki di yen ana pendhita sing saguh merangake Bratayuda sartane ngrukunake antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi sarujuk apa ora pun Kakang babagan perkara kuwi pun Kakang uga ora sarujuk wah Pandhawa karo Kurawa ora rukun kowe ora sarujuk mbasan Pandhawa karo Kurawa rukun kowe uga ora sarujuk janjane lalarmu kepiye engko sik to yen to babagan rukune Pandhawa lan Kurawa tanpa murungake perang gedhe Bratayuda kuwi pun Kakang ya mathuk-mathuk wae nanging kok dhisik to dhisik ana kaya ngapa sing jeneng perang gedhe Bratayuda kuwi perang suci disingkirana kaya ngapa sing jeneng perang gedhe Bratayuda perang gedhe antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi perang kodrating Gusti pepestening Gusti sing ora bisa diowahi yen to miturutipun Kakang yen to nganti ana titah ingkang wani murungake perang gedhe Bratayuda kuwi ateges dosa gedhe ateges nyelaki marang kodrating Gusti Werkudara ki nalare dinggo molo ndasmu kuwi sajane Ndara Baladewa ki pembalasan ayo dek dhisik kae to gong ayo wah ora sarujuk sababe apa ya kuwi mau lho Dik pun Kakang ki wis matur akeh-akeh babagan perang gedhe Bratayuda sadurunge kelakon pun Kakang ya wis paring dawuh kelawan Yayi Prabu Puntadewa lan kabeh kadang Pandhawa utamane si Adi Werkudara yo nanging kena ngapa lho Dik pun Kakang ki ngeman nglawan si Adi Werkudara ing tunggul pawenang ning atasipun Kakang iki wis mataun-taun srawung karo para Pandhawa kadang-kadangku ya kadangku Yayi Prabu Puntadewa kowe Janaka lan kembar kuwi wis tak anggap kaya dene turas getihku dhewe nanging nuwun sewu lah tekan wektu dina iki lah kok dadi mung ketekan pendhita anyar sing urung cetha ngilmune sing urung cetha lelabuhane lan sing urung cetha papan dununge lah kok si Adi tumuli banjur percaya ngono wae tak takon saiki tak takon nek si Adi arep meguru babagan kaprawiran babagan ngilmu guna kasantikan tak takon pun eyangmu ya eyang Abiyasa kuwi kurang sekti apa coba eyang Abiyasa kae kurang sekti apa eyang Bisma kae kurang sekti apa bapakmu sing mbok gol-golke bapa Penemban Durna kae sekti kurang sekti apa coba tak takon pun Kakang iki uga nuwun sewu kurang sekti apa ning atasipun Kakang iki dadi cagak tuwa ana ing negara Ngamarta lah kok si Adi malah milih meguru karo nuwun sewu pendhita sing lagi wae tepung sing lagi wae srawung mangane Ndara Werkudara niku nek mboten telat niku sire riyen kan meguru kalih kula mawon sinuwun. Meguru karo kowe kuwi babakan napa ora padhake. Oh, babakan ngilmu carane ben suwe iki kepiye? Lambemu. Ndara Werkudara ki sok kerep sambat karo aku ya soalé. Bagong iki piye? Sak lengen kok ora suwe.
Saleh jenengan gaweane perang dadi ngoten niku. Wah, idak. Mangidane saged. Coba takon. Tur Kakang Semar kuwi kurang ampuh apa? Jalaran Kakang Semar kuwi titi sing dewa. Sang Hyang Ismaya kuwi manjing nang jiwa ragane Kakang Semar. Lah kok kowe malah trima meguru karo pendhita sing lagi wingi sore madeg pendhita mbok menawa? Nek cara aku isin Werkudara. Jenengan iki nek jenengan iki nek gawe lara atine wong ki jan pinter. Terus Sinundarawati ki apa ling ngajari provokasi aku. Ora kelingan mau jaman tak jak nilep Dit Wiyaga kae. Jebul sing ajak dapurmu to. Heeh, tak blakani sisan wae. Aku ki seprana-seprene nyaron kok ora dihargai. Aku ndek usulan kepiye-piye kok udah ora dirungokke kanca-kanca. Aku nek ora madeg manajer. Anggep kaya apa dapurmu ora kok ora. Petro wonten dawuh. Digoleki ilange bapakmu Semar ana ngendi? Oh iki ngestaken dawuh. Jenane wangi sinuwun. Ya tak ewangi alon-alon Petro. Pangapunten kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayahipun Badranaya. Kula cumadong dawuh kula. Mas Rama Sidam sing aring bawana langgeng. Ismaya. Kula wonten timbalan. Kena ngapa dadi jeneng kita duweni swara ingkang kaya mangkono? Kula piyambak mboten dong. Niki wau kula niku kena angin. Malah kula dawah teng kayangan Kondaran Nirbawana. Napa mboten enten wedang pukulan? Mboya. Aduh cilaka. Nuwun sewu pukulan mesti kemawon panjenengan menika sampun mriksa lamban kawontenan wonten ing Madyapada ingkang kula sandhang menika pukulan. Iya. Babakan lalakon ingkang dumadya ing Madyapada ya kuwi ana wujuding Brahmana ya pandhita ingkang aran Begawan Surya Ndadari iku mono pancen gawe rusak ing jagat. Nggih kula niku nganti bingung. Lajeng laren kalih sinten malih kula niku bingung. Anak kula kaya golek kalih kula niki. Iya. Nanging luwih dhisik sadurunge ulun jarwani. Nggih. Babakan kanan ingkang lumadya ing Madyapada luwih dhisik. Jeneng kita ulun maringi suda babakan swara kita kaya mangkono. Dimen gampang ki nggon kita bakal matur lan panjenengan ulun. Atur nuwun kula. Ridho mawur mangawur wurahan. Tengarane ngajurewet. Pancen penyakit. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya Semar tiba sepadha-padha. Nggih. Kados pundi? Kawontenanipun wonten ing jagat raya menika nembe geger
nembe horek kawontenanipun kula kedah pripun Bu Kulun. Semaya wonten timbalan. Yektine wektu jaman iki, wektu dina iki ana ing alam Madyapada ya ing alam Padang ya ing jagat raya. Katemben ketaman utawa mapan ana ing jaman kala bendu. Jaman kala bendu. Iya. Kala teges wektu bendu ateges ribet. Bisane usada lamun to mawas diri, pruhing diri, temahing sakmengko bakal dadi jatining diri. Mekaten Bu Kulun. Iya. Pruhing diri ingkang sepisan ya kudu bisa ngukur marang pribadine dhewe. Lan diwawas nganggo lair lan batin. Yen to wis jumbuh rasa mawas diri iku yektine bakal tuwuh sartane bakal dadi jati diri. Mekaten Bu Kulun. Iya. Mul kang saka kuwi jeneng kita. Mbok ya usah kuwatir merga wektu dina iki sartane jaman kala bendu iki jeneng kita ingkang dadi lantaran tumedhang wahyu kamulyan ya wahyu katentreman semaya. Kaget penggalih kula Bu Kulun mboten nginten babar pisan. Jebul laman ingkang edape-edape wonten ing Madyapada mriku ing samangken namung badhe nuwuhaken utawi badhe dados jalaran utawi dalan tumedhahipun wahyu kamulyan utawi wahyu katentreman. Iya. Marata gage samaptakno atimu wengakno lawang batinmu jeneng ulun bakal paring wujuding kanugrahan iki kelawan jeneng kita. Ngestaken dawuh Bu Kulun. Kanjeng langit kelap-kelap katon nirgenjang alis risang mawe gandrung matur sembah nuwun Bu Kulun. Iya yektine kabeh lakon iki mboya bakal kelakon yento mboya panjenengan ulun sartane Gusti ingkang nuntun Semar. Nggih salajengipun kula kedah kados pundi sebab nuwun sewu nek kula ming nampa wahyu katentreman tok sing jeneng wahyu niku mboten kok mawujud nanging nuwun sewu wahyu utawi kamulyan utawi katentreman menika tukul saking atine dhewe-dhewe. Mul kang saka kuwi babakan perkara iki ya babakan Begawan Surya Ndadari ulun masrahake kelawan jeneng kita. Tapripun kula marata gage menenga luwih dhisik ulun bakal ndandani jeneng kita cara Pendhita Semar. Nggih Bu Kulun. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngending gone. Inggih Bu Kulun matur sembah nuwun sanget. Iya. Lajeng kula ing sakmangke anggenipun badhe nerabasing badhe ngawonaken dumateng pun Begawan Surya Ndadari menika kedah peparap sinten nganggo peparap Begawan Cahya Ndadari mergo ing kono bakal kaget sotaning penggalih Surya Ndadari. Wah inggih nyuwun pamit Bu Kulun. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Cahya Ndadari.
Dordani. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung kowe lah ana pendhita tuwa iki sapa nakon karo aku ya aku pendhita lansia peparapku Begawan Cahya Ndadari Wedan lha kok dadi ngembari marang asmaning Begawan Surya Ndadari kaya apa-apamu aku ora nrimake nek arep murungake perang gedhe Bratayuda karepmu piye ayo langkana kuandane Cahya Ndadari lagi kowe iso murungake perang gedhe Bratayuda mati dening aku semanten gulik-gulikan nengge sang Begawan Cahya Ndadari miwah sang Begawan Surya Ndadari nalika semanten pepesnening kodrat kaeloaning jagat gaweaning para dewa nalika semanten sang Begawan Surya Ndadari den semekdon dening sang Cahya Ndadari den piting-piting gulune nalika semanten Badar sami sakala niki Sang Hyang Manikmaya kaliyan Sang Kilurah Semar Badranaya. Ya. Modal kowe ayo. Apa-apamu? Ayo apa-apamu kowe? What? Kudus ayo sambato Cahya Ndadari semedon mutar ayo sambato kowe apa-apamu ayo sambato kowe Surya Ndadari Kakang Semar kula aturi emut Kakang Dewaya nuntuna wong aprang jas padha sarasaran ira wang truk Solo truk oh ya Macak engko ndak tungglep kok sing ngendang. Iya. Kowe kok dadak dadi pendhita barang iki karepmu piye? Sirmu piye Manikmaya? Kula mboten narimaken sartanipun kula mboten ikhlas. Menawi antawisipun turasing Sang Wyasa inggih menika Pandhawa kaliyan Kurawa ngadani peperangan ingkang winastan perang gedhe Bratayuda. Kowe iki piye to?
Sing jeneng perang gedhe Bratayuda kuwi perang suci. Wis dadi kodrating pepesten saka Gusti. Kuwi ora iso diselaki. Kuwi ora iso dihindari. Inggih Kakang kula nyuwun pangapunten. Ayo. Njaluk ngapura karo para Pandhawa. Njaluk ngapura karo sing gawe urip. Merga dewa kuwi ora diwenangake melu cawe-cawe bab perkara urusan perang gedhe Bratayuda. Lah kok kowe senanangan melu-melu urusan perkara Bratayuda kuwi karepmu piye? Rungokke kandhane iki. Anggepe apa? Semangkean kowe. Bapake diwaneni ora ngawur kuwi dewa. Dewa oben. Inggih Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Ora men cukup njaluk pangapura. Anggepe apa ayo? Semangkan anakku kae tak ajari dermis kae. Oh iya. Oh lah iki jan wong tuwa elek iki. Inggih Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Ora sanglus wis sesukne. Inggih Kakang. Kakang ketak. Wes Om. Semarin diadi tukang ngetak kuwi barang. Wis bet. Kae bendaramu mlayu-mlayu parane mari.